Karepmu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora aja. Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa peli kita. Hus. Iki cangkem. Ngombe ya ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Ngaso apa mulih? Mulih wong ngaso. Ngaso. Mulak-malik ora. Korene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggep aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak adeni apa mojo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Melonyo tenan. Aduh Bagong nganggo training abang. Wile nyolong ngendi kowe? Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Waduh digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk nggih. Meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sina Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lumbute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Mbok? Cencang jenggot kroncal ya. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit marang ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta ngudel bingung nungsang puyang numbuk bentuk sakarepe dhewe. Wekasan mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo wakon kasembatan kang ginayu. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral. Ngoten niku Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange. Niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandam negara Ngamarta. Mergo sawangen apa ora gawe perih ati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to. Ngamarta ki tak etung amung sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah
Mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku nuwun sewu, napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikanku, "Sik, Tru. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara, mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki ming sanepaning tembung. Merga kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem. Ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ing negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, "Lah terus kersane Bapak pripun?" "Syarate kowe tak kongkon." "Teng pundi, Pak?" "Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada." Merga ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mreksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa, kuwi ndadekake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi ngoten. Iya, Petruk. Nggih. Mula sowan kula sampun Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumedados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacap, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula. Mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula. Aja ming para-para nalindra sak pepadane sing disrawungi. Sembengan dumedati nalindra terus srawungi karo Ratu Ndarawati, nalindra Mandura, mau srawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petruk. Nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe bar pidato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sul. Sul sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem. Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petruk njupuka saka maduka ora aruh bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidhal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Petruk, engko nek tekan omah-omong bapak ya. Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok ming arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki ming aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku nyekel dit ki sethiti kok. Ya syukur. Paling pol tak playu. Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada menika kangge menapa?
bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petra. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Engko ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Ya. Dienggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Remana Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Klimasada, paham? Matur, Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Tru. Kok ganjil? Iso matur ora kowe? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur ne. Heeh. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Sampeyan nggih, Den? Iya. Ponokawan Bagong. Nun nggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki Kidik. Apa, Tru? Menyiliki Diki. Kaya keruwe. Ajeng niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinuwun Para Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun sawu nggih Sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegebluk dateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ketaman pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja. Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi Sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa, Tru? Halo ya. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndarawati sing nalendrane ketitisan dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu, perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten.
atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho. Rada seru, Gong. Ngelih. Kanggo bengok-bengok lara ya wonten kok. Ayo mau didhawuhi ora gelem kok kowe. Oh, ya wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Heeh. Ingkang angka lara. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada isa digawa dening Sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Pusaka Jamus Klima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Klima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tareng-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Dasamuka. Barabaya. Gong, hei. Dharma Kusuma. Ngoten. Mula ratri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki ping ngemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun ratri menggalih? Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lah. Alah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan nyerwete kaya bete semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Parat. Terus, gentenan terus. Gentenan piye? Oh, kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ana Sinuwun Mandura. Kowe mau gulman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae akeh banget lek kula omongke. Gong ora cengengesan kowe diglandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra aku iki nek dinesoni wong ora iso wangsulan. Lho, ngene to. Kene ta diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Mbok diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki, gawe Satra. Ya. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petruk sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adi kula Bagong Sinuwun. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun mboten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mriki Prabu Ndarawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali munake Prabu Ndarawati. Kuwi dadi murkane Ngata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adiku Ndarawati diuna-unahi karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong.
terserah ning rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ah ngopo mergane? Ha iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyoba nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku wis nyoba nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis ngunekke aku wong edan. Mau aku teko duneke ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dengkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandra sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to gong awake? Wae nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku ndak tak koke ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Ndorowati? Mboten. Lah kok kowe ngunek-uneke? Kula ora ngunek-uneke, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe ki ngopo mentateng barang ki? Nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tiraki tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem dundang bol. Kon ngundang Ambeien. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro, nek ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja suwiya-wiya karo bapak. Kowe ngunekke bapak wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lair pancen kere. Pancen gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol, kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang ngene omku. Lho, om sapa? Om Guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu.
Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek entuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya Dara Kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Wow. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono dak. Biar kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswaning jajalan. Kowe saya ngino Maranata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mantu Prabu Baladewa weto. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa menang boyo pustaka jamus menang jimat Lojoto. Piye kuwi le omong kuwi? Ala coba jare-jare berjali-jali. Mbok alon-alon wektune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadidene Baladewa? Menang boyong pustaka jamus menang jimat Lojoto. Tru? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petruk. Ayo walarisan. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing nggawa Petro. Dek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ah, itu baru jos. Bagong, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigdayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus
Petra mungsa Prabu Baladewa, sampean kudu mungsa aku. Nek kowe mungsa aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Kene guyu. Nek kowe mungsa aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, Pak Babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ora urip awe. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petra aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Pun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng-pareng. Priye, Den? Iya. Priye, Gus? Iya. Ndara? Iya. Priye, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya, nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya, sing ati-ati. Ana nggih? Iya, sing ati-ati. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petra janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong nun Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah, tipis kabeh. Ora duwe. Alah, rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Rong, edak dasmu. Mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kalih seba ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggodhe 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae.
Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arepa batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Terus kene 50 ra masalah sing penting namun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh nggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, kula wonten paring dawuh. Kliwanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ingkang atos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa. Werkudara. Nggih. Ewahaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang ndak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah. Ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping. Satemah samangke pikantuk tirta wening penggalih paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budhana kang padha seba. Ingsun kundur ngedaton. Ya wis to dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Salah-salah kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro. Palukon lakuning lekaso kita linuting kidung. Kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Oh. Mulai yo. Hah? Mulai piye? Mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinur Mandura, ning bareng aku ngematke Sinur Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinur Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku soane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing dijangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak ming mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bungah kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni nang ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iki. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngawa. Haning kae iki pepundhenku. Wis rasa ngurus pepundhen.
nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa rawe rantas malang diputung to. Aku mungsuh Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok to mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah, ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi 3. Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Marjandra Antasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati 3. Lho, ora glelek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Piye ora glelek? Ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujude. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati yo. Lho, aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi. Aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus? Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampel nek kerengan. Oh iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Neng kene lho. Heeh. Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Tru. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Mula kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk, mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong. Ayo, Gong. Sik wetengku lara, Petruk. Wetenge lara. Aduh.
Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, ja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune kok nek mari sikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh tak jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu isa nampa. Nek sampeyan ora isa nampa, napa sing tok nglandhake sampeyan ming bela karo Sinten Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora isa ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinten Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pon celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho iki bener. Wah ning Sinuwun Mandura wis ora sranta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok celok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak, iso digawe apik, digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriyen. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlakunekke Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani Bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggalih. Serada penak weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Kanggo ngentut matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, Ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten?
Kakang Garukaca Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ini gak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males. Sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mung ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya? Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Ming jajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis dingonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Dingonokke ping 3 ra metu aja ming kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkulmu amoh ora. Tengok mburi kene. Menek Ndara Garukaca Ndara Antareja tekan kene, tata-tata Gong. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ra entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 Ndara Antareja metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Tru. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Ya, Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh, nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangkene pinten? Wani kula menika dasaripun rasa kakehan gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, aku ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora?
nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirang pepunden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu, Petruk. Truk, ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cewek menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing pani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku le nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labot-labot kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Truk? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, to. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus
Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Wah gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, radong kok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Antasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak koyo arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter-banter. Aku ora iso gagar otak. Sebabe ora duwe otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik dengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngaso nang ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong. Ngopo golek Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Den? Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho. Iya engko. Sangune Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya. Tak lindungi, Tru. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene terus. Ya. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nun, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Truk. Sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku kok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono, ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tru. Krungu, Tru. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono, omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Bagong. Nun. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Tru?
Ye, sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ah iya. Ha ta, Tru? Ora sero-sero. Ha ta, Tru? Lali ya aku. Madosi Petro. Yo. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu antarjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bakoke dawane banyol e. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya iki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa apa peli kita. Hus. Bel kita, iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe ya ora. Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggep aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa mojo? Ora minggat, ora ngerti kridaning Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, sabar. Sabar, bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku. Mlonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak. Kowe nek ngidoni aku tenan, aku iso mlonyo tenan kowe putu ula e. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen kowe wani karo Antarja, sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku, ora. Kowe ki nek idu adoh banget. Aku nek idu mak menedak. Arep ngopo kowe? Jo. Apa? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok mbandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ngono kuwalat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen, goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau umuk. Bapak iki menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dicek ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja.
yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke jo. Ayo kagetokno. Rekasane nguwali talenan iki lho jo. Sing arep tokke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean. Apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangen, Jo. Tanganku iki sawangen. Ki tlapakku ki nek saya abang. Kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karepe dhewe. Sawangen iki telapan. Iki ning prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Njajal apa piye? Oh, kuwi rungono, keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparake. Udare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi. Tok kapake to le tapusi. Tapusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Dieling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Ameng kelingan terus e. Ismaya. Kuwi maringi aji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono kuwi? Dadak dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang, ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ra percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Wah, iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung ngeleng ya, Truk. Tak uyuhane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Urung e, Gong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ono udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prawoto? Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Le.
kahanggro sesumbar Tendo bumi kunjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang oh waduh lagu Nompo dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kok nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Pate kok nyekel Ponoka. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh Bagong aku trene abang. Wile nyolong ngendi kuwi. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Waduh digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk inggih. Meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lumbute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa, Mbok? Cencang jenggot kroncal ya. Yang lungeng kadung ampun
Ora cukup tangane. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun guguk arepe dhewe. Manusmaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang nenggala jeblok wetemu barat. Melayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aduh. Aku kok yo lali nek nggawa adhiku to ya. Lha ku mlayu bantrek banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, Slamet kowe. Aku ngojek. Woh. Ngojek. Kowe asem kowe. Aku sogah melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Wang. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku langsung nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe.
Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi Nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulai wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk. Kan ora muni bathangku. Ana? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya. Iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe ya kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojah Nenggala, ora Melayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok jojah Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Akene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip yo mung doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Angker-angkeran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degan ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dombane ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nileki to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang pitik kan nileki ndok to? Ha iya. Duleki keok arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane oh ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Mudar ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Ana wis tak titipke. Heeh. Omah dititipke sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak golek orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni e. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho.
Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titip kowe sisan. Mbangane keliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barbar anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Ae tok bae kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben rapopo aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amon Surawarata, Jawata imbang yen pana padha. Dirle. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki. Surasan dadakoke an gunung tanpa guna. Ayo, iki Petro kanthong bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake gunung jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis ki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggelung mintanaken dewi kramanira kang mitiraning astaning asta jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tanwandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyo monten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darmakusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Garindrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk non ngestaken dawuh. Koko Prabu nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok njaluk pamit dhisik tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta lan rumiyin. Menawi kula sampun mangke damel padhang Garindrawati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut.
Yai tumuli pusaka kula trimaringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kakang Suwanana Praja Ngamarta mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lha kok ora kaya sagedagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang suwaningipun Kakang. Yai Haji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna maragake matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur sange Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluyane Nirmala Majati yen to tinimbalan pustaka Jamus Klimasada. Ngantipun Kakang geger karo Petra keneman nenggala kendhang Kaprajondang. Pusaka Mbok Asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining Siadi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba mung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring adhawu. Umpama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang geni Siadi urupe, ora bakal dipisahake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakna permana jati. Ayo Gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Klimasada. Koko Prabu kados pundi lampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to Yai? Krungu. Wis. Yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Klimasada. Werkudara.
Udara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa Bara. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya. Ono Kakang Semar. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Ya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengka pengawak Bajra Ndamar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken, kula ajeng nyadong dawuh, Den. Kakang Semar. Malah setemene praptaku ning karang kadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Bab napa? Mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Pancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten Praja ing Ngamarta. Monggo nyatanipun niat kula niku apik. Ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa. Nek ingkang ngasta pustaka Jamus Lima Sada menika sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa. Sranane manggoleki pustaka Jamus Lima Sada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara.
miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat waisaning mubut wayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Limasada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang mimbana Tandrawati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Aku nyuwun pamit. Kula kanteni anak kula. Kahanggo sesumbar lindhu bumi gunjing gumaludo kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara sapa iki durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit Wadyabala lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak ngono Nalindra muda sapa takon karo aku Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Ret kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Mlonjong botol aku mungkrit Prawadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada iso direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tesmak bathuk mata mloro ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, lah dalan yen ngono sing edan nemoni macan. Apa habamu? Ayo, babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pri-pri pang-pange. Kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane ngatiku.
Bapa Penemban. Pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang. Naminipun Raden Janaka, kula kawon Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada ora mbok balik kanggo gatheng siramu damu dadi kawanda kowe ati kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang nyidra pustaka Jamus Limasada. Sapa Yayi? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok Siadi ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Siadi kalah kasinggihan mekaten. Piye lah, ora pati nduga mono kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita mimang kadanga dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago? Mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanikara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilora Petruk kandhung bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilora Petruk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.